sing tupa kumelon kening kentiasa ngabage kawengku sagung jajahan nanging sanget angeke pisang resikane Putra kang hanjok saking wiyadi kawula nuwun Kanjeng Guru kula kang putra siswa kula pun pinjung kala cumadong dawuh Guru kula pun sumo bremara ugi nyadong dawuh Kanjeng Guru pinjung kala lan kowe sumo bremara apa to darunane kowe bocah loro ndak awe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake merga iki ana babakan kang wigati ingkang bakal rinumpaka magepokan kelawan anggonku bakal ngrubuhake adeking para Pandhawa ngrubuhake adeking Ngamarta kanthi nindakake sanggit rungsit kang sarta reka daya kang lungit ya kuwi Kalimasada kudu uwal saka regemane Puntadewa Kalimasada kudu adoh saka uripe Pandhawa lajeng kersanipun kados pundi Bapak Guru kula sampun mangertos bilih paduka Bapak Guru sampun kasembadan minggah wonten Pendhapi Agung Nagari Ngamarta bener merga aku wis kelakon ngumbah uteke para Pandhawa wekasan para Pandhawa anane mung manut karo Resi Cekok Taruna iki maknanipun kados pundi Guru Werkudara panenggake Pandhawa dina iki bakal masrahke Kalimasada kelawan aku ning yen mung diwenehke lung ngono wae Werkudara ora gelem krana biyen Kalimasada dituku sarana laku Kalimasada kudu dituku sarana prabeya saru dinulu lamun dirembuk ana pasewakan aku kinen ngenteni ana tapel wates Kutagara negara Ngamarta perkara regane mbuh aku ya ora ngerti sing baku iki mengko mesti bakale Kalimasada diwulungke marang Panembahan Begawan Resi Cekok Taruna nanging kabeh mau ana syarat-saranane syarat-sarananipun menapa Guru syarat-sarananipun menapa Guru ora ana liya Werkudara iki mengko njaluk nganggo paseksen utawa seksi sadroning aku iki mengko dol tinuku babakan Kalimasada Werkudara njaluk disekseni murid-muridku sing pilihan kon milih murid-muridku sing sekti mandraguna pilih tanding madyaning ayuda murid-muridku sing atos balunge sing ulet kulite komplit sak gegamane mula kewajibanmu pinjung kala lan soma bremara kelompokna sedulur-sedulurmu kabeh sak peguron pilihana sing sekti pilihana sing gamben kanyeksene anggonku iki mengko bakale nyang-nyangan babakan regane Kalimasada waduh nyuwun pangapunten Bapak paduka menika dwija kula paduka menika guru kula paduka menika ingkang mulang muruk dhateng kula ingkang sampun menehi kawruh dumateng kula nanging nyuwun sewu kenging menapa paduka Bapak Guru mboten tanggap ing sasmita kalian gelagat pasemon ingkang dipun kersakaken kalian Werkudara Bapak Guru sing ndak karepke piye pinjung kala nyuwun pangapunten cara kasare niku Werkudara badhe masrahaken Kalimasada nanging syarate kudu bisa nglangkai bangkene Werkudara
kanthi srana perang gegempuran ing antarane Werkudara kalian murid-murid panjenengan. Ing atase paduka menika pendhita kok ora mudeng ingkang dipun kersaken Werkudara niku pripun? Peladalah iblis lanat. Gajah tuh mas merah Indrajit pantunungipun rek memes ngembang bakung nyengkir gading renggaja aja jarweng ranuduh wong ayu baya sapa kang anyucuk ya jagat ya dewa ya bathara tinemune kaya mangkono gedhahane Werkudara ya muridku Pinjong Kala lan Soma Bremara kados pundi guru kados pundi guru para Pandhawa ora kena ginawi becik nantang alus karo Begawan Cekak Taruna lajeng kersanipun kados pundi siagakna para prajurit lading pangirsing daging bathok wadahing getih surak gotong royong aja nganti lali janji para Pandhawa ora gelem nglarung wujuding Kalimasada tak bumi angus dina iki negara Ngamarta.
Madek. Oh. Hi.
tumawur mangawur-wurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sabit we ladalah Mas Miber panonku pating kalebyur durung suwe anggonku lumaku kepapak ana satriya kuruwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping ngaku sapa sing dadaranmu tambuh marang aku Satriya Suwala Bumi aranku Raden Setyaki Singa Mulang Jaya ya Bima Kunting bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake anyerangap kaya jati hangaran sapa sing dadi tunduking lagu Kekasete Ratu Gustiku Prabu Pinjungkala tumenggung pangkatku haranku tumenggung Salokat Katut Barat pancen bener sumedya lakumu arep menyang endi ora ana sing tak upadi kejaba mung panenggak Pandhawa sing jeneng Werkudara yen wis ketemu tak kon nyembah telamar babate gulune apa dosa kang sarta kaluputane Raden Werkudara dosane digendong lupute dindit Werkudara wani nantang alus kelawan guruku sing dipundi-pundi ning negaraku ya kuwi Begawan Cekok Taruna mula kang saka iku kowe nyimpang ngiwa utawa nengen endi sing jenenge Werkudara kelak untapke nyawane manjing neraka jahanam ora sah goleki sing ora ana iki Raden Setyaki ya Singa Mulang Jaya kang bakal merantasi kang bakal ngadepi dedapuramu edan pernah apa karo Werkudara dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babuk babar ngopo wani karaku entek wedine kare wanine bagus gedhemu cilik dur mundhek kopat kapila buntute ula tapangin kejra manuk branjangan tengkang kandeling kulitmu jumenggleng suduanmu yen pancen wis satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu wateken aji japa mantra tumpang sutebyat tatameng sati kamu jotakon tusuk ya iki we sigra bala kang tumingal kang tampa samya medali lerat hadit welot tengkoton janyuang kong nanguncang niti benjang sang aji micil
Go! Wah! Lo! Lo! Wes! Lo! As! Oi! Ho! He! O! A! Go! S! A! H! E! Lo! Lo! Waya! O S D Hey, lo, hey, oh, hey, lo, vaya. Wait, hey, oi, burung kalah. Hi. Hey. Hi. S. Hey. Lo. Sapa kowe? Setyaki bali takon kumandang karebo. Ora ana musuhmu kejaba aku. Gembelo ndasmu kowe. Ambro. Centoske. Hi. Hey, hey, Hey. Vaya. O-A-I. O-A-I. O-E-A-E-E.
Gulumu ho ah lepus ho hey ah wah yo tumbak as bu hot ah ah Anjrah arum asma reki alam Satria sak tibong jembare dadane kaya meteor sapa kae?
Raden Harya Gatotkaca satriya pringgondani bali takon. Ratu saka negara Parang Lembang, Prabu Pinjongkala kang dadi jejulukku. Ayo Gatotkaca, yen kena tak pringgake secara becik kowe mundur kowe nungkula ketimbang ketandangan dening Prabu Pinjongkala. Ora sah kaken sesumbar. Maju ngejak pirang dina tak ladeni kowe lah. Yalah. Geget siung pengapit bialiaran kowe. Ayo ngadeg kowe sik. Hohahe. Lo as. What? Hey. Lah. Wah. Hey. Mudhun munggah, mudhun munggah.
Ancut gumregut mancing samudra tulya dereng wiraganya legawa banyu sumaput ing landis Ece wali kece sadat setan wali kubra Satrio gagah pideksa godhek wok simbar jojo pating grantong otot bebayune sapa kowe ngerenge kaya gempa bumi Warakudara ya Bimasena. Warakudara ki kowe dasar kapara nyata. Ana barongan ngadang marang lakuku sapa kowe? Putra siswane Resi Cekok Taruna Dityakala Suma Bremara aranku. Warakudara. Ana barang. Anggepmu apa kowe? Wanuh wani nantang alus karo guruku Begawan Cekok Taruna. Apa wis bosen ngemut legining kula? Apa wis sulap nyawang soroting srengenge? Mbuh ora edep apa apamu Wedyan? Bosen urip tenan kowe? Katandangan Suma Bremara kelakon kemah-kemah balungmu rasah kakan cangkem kowe. Cacing wae dipidak molet apa meneh jalma manungsa. Maju sejangkah Leno pangindamu kelakon tak bobok wetengmu dina iki. Bayo haus dari buta kalah galak aku. Kipeng tiengkleh bangkeamu kowe Warakudara. Ati panganku Warakudara. Bah! Bah! Mot! Esta! Lo!
Maju. Cah sumber kelampok kok dilawan ya. Nata Kresna lonangan di kodoh Yayi Prabu Hayuwa sung kawing dias mulat solai ngarinira mengko dhisik Panemban panjenenganmu kuwi sapa kawruwana aku pendhita kleyang kabur kanginan peparapku Begawan Cekok Taruna diwanuhke ya Panemban aku nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya aku ora bakal sulap ndak jaluk Prabu Kresna ora sah melu-melu celeng boloten kebo latengen iki perkaraku karo perkarane Pandhawa kowe wong jaban rangkah tak jaluk aja melu cawe-cawe lho mangko dhisik mestine Panemban wis sumurup kejaba Pandhawa kuwi sedulurku nanging Prabu Kresna uga duweni kewajiban ngreksa marang kadang para Pandhawa anggone nindakake darmaning kautaman Belgedes kautaman apa pancen kanthi cara nyiksa batine para brahmana para pendhita kaya ngene iki lho
kabeh kuwi ditonton luwih dhisik perkarane apa? Lan ndak kira kadangku Werkudara kaya anggone jumangkah ya kebak ing petung kang jangkep. Saiki sing ndok karepke piye Panembahan? Cekak cukupe bumi ngamarta kahanane kisruh, jagat ngamarta suasanane lagi giduh. Disebabake saka pakartine Pandhawa anggone kleru ngecake jatine Panembah. Kabeh ora manembah lawan Gusti Kang Maha Agung, nanging malah mundi-mundi wujude jimat jamus Kalimasada. Kuwi sing dadi perkarane. Apa maneh para kawula ngamarta wani nguri-nguri adat lan budaya kang cetha kabeh mau mengkang saka pernatan, mengkang saka tuntunan suci. Musik. Sing perintah para nom-noman supaya perang karo para Pandhawa kae sapa? Kae murid-muridku kabeh. Kae cantrik-cantrikku, kae kabeh umate Begawan Cekok Taruna. Kosek to? Sak ngertiku agama kuwi kinarya katentreman dimene slamet donyane, ya slamet akirate. Ewa dene ning kene kok ana wong ngrasuk agama kok atine ora tentrem, malah seneng ngububi kawula supaya pecah sing dadi kerukunane. Tegese ora agamamu sing kleru, nanging carane ngecake agamamu sing ora bener. Kamangka no bumi ngamarta wis diparingi wewenang supaya manungsa nindakake pangibadah manut kelawan agama lan kapitayane dhewe-dhewe. Lan ora ana kang bisa meksa-meksa marang kapercayane liyan supaya manut karo agamane wong kuwi mau. Kamangka yen ora kleru anggone Prabu Kresna sinau. Gunggung kumpule utawa saripatine agama kuwi wis tinathet ana kitab suci. Nanging lamun kitab suci kae diringkes diperkes kari ukara nyebut kanthi nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara kuwi lamun diregem meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Sing maknane para-para ingkang nganut marang agama mau kudu nggedhekake rasa welas asih lan ngipatake rasa iri, drengki lan memungsuhan marang sapa wae lan apa wae. Lah yen nyatane akeh sing ngandharke kowe kuwi brahmana, kowe kuwi pendhita. Nanging sing mbok tandur aning jagat raya mung rasa memungsuhan, mung golek menang ora gelem ngalah pedhae apa panjenenganmu dadi tetungguling dewa ana kayangan. Aduh mati aku. Mangkut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro margata Kanjeng Rama Pukulun lah kok sampun badar sejatining wujud. Aduh kedrawasan Dewa Srani. Pun Rama kalah waskita kelawan Ratu Ndwarawati Sri Bathara Kresna. Lajeng kersanipun punapa gagal anggen kula badhe nggayuh wujudipun Wahyuta Jali Kanjeng Rama? Ora Dewa Srani ora. Dina iki pun Rama bisa nemtokake kalamun Pandhawa kang bakal nggayuh Wahyuta Jali kuwi ora ana liya kejaba si panengah
ya kuwi si Arjuna. Awit dina iki Janaka lagi ilang saka negara Ngamarta. Iki mratandhake lamun Janaka bakal anyadang Kang Sarta anyadong kanugrahan toh jali wahyuning kanarendran wahyuning katentreman. Muspra tanpa guna yen to ripalungguhan iki bakal ngremuk negara Ngamarta. Luwih becik Dewasrani. Luwih becik ayo goleki papan dununge si Arjuna. Arjuna iki mesti nindakake tapa brata. Lamun Janaka iki mengko wis ketemu, aja kesuwen enggal diuntapke nyawane. Mekatun Kanjeng Rama. Dewasrani ya. Ayo enggal ngangklang jagat ngupadi papan dununge si Arjuna. Sumangga kula dherekaken Kanjeng Rama. Taruna hangutiya sanes karo mangka sakune dumati marsuti ing karo kang akeh gunane bisane sembodo kabeh ana Duryudana lan Sengkuni kang sowanana kahyangan dandang mangure mara coba enggal matura Duryudana ilang ana Durgama sangga runggirika kang sarta pekewuh kersanipun paman Sengkuni kemawon ingkang matur. Yo. Ayo jajal sing matur sapa Duryudana apa Sengkuni? Nggih, ngaten nggih Sang Batari. Piye Sengkuni? Kula menika namung angrangkani sambatipun anak angger Duryudana. Babakan apa Sengkuni? Lho nggih. Ing ripalenggan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken wujudipun kanugrahan. Nuning nggih menika wahyuning kanarendran wahyuning katentreman ingkang sinebat